Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempeli cancoplas tok. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng ta stok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok. Wong kene bendina salin katoke. Dianggep gak gatelen tapi ora katokan kok nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Dan kok lah jembutku semriwing ora nganggo katok. Ya apik to koyo dikipasi ben rasumu. Yo nek tensoplas iki ora enek rasane apa-apa nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah ancles to. Masamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil iso mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne yo ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut e lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikirne mambu terasi? Gayamu paling mambu terasi. Tarah iya lho. Diuseri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop, mbok jilat, mbok ngene-ngene kemaki. Ari Iwan yo panggah roh. Aku ape takon. Iya, takok ket mau bulet e jane takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku, angger turu kok mesti tangane sak sisae dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Ayo. Kuwi ngene, nek awake turu sing ngisor mesti polah. Lah kowe nek ra ditekep yo polahe ra karo-karuan lho. Iso jebule katok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene. Yo ora iso kok nanteng. Apa ngene manis kok cewek-cewek kok cah dedok ra iso. Kok mesti brosot ning jero kathok iki kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane yo mblusuk rono. Anjay. Amit yo. Lah iki arep nyapa dadak amit barang iki. Amit aku iki capikan opo-opo ya amit, ape takok opo ae aku ya amit. Amit. Iya, tapi amite yo bisa nae aja pindho. Engko nek pindho dadi amit-amit. Engko nek tak takon iki ora usah mbok jawab. Takon bapakmu, takon taekmu, takon gatelmu ora usah ya. Iya, arep teko apa to? Nek ra roh langsung ae terus terang, Mbak. Sepurane aku ra roh aku goblok. Ari Iwan yo panggah roh. Aku ape takon. Iya, takok ket mau bulet e jane takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku, angger turu kok mesti tangane sak sisae dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Aku seneng kewan sing buntute 5, Pak. Kewan apa buntute kok 5 iki? Ora enek kewan buntute 5 iki ora enek. Ana kewan apa buntute 5? Wedhus. Lah kok iso? Wedhus iki nomere pira? 35. Kepalane 3, buntute 5. Duwe barang siji nyelempet pisan ora tau kanggo nggih kanggo muyo ngono kok ya isa-isane dinyang 300 Mas 300 iki wis larang lho 300 iki wis apa wis tekat-tekatan wi secara mergawe wis 3 dina wi 300 iki 3 dina wi lah awakmu enggur sedhir bentuknya sama
sama, rasanya sama, sama-sama ada lubangnya. Tanjaya Tapi kenapa harus selingkuh? 19993. Aduh. Jare sapa? Jare sapa? Sama, Jare sapa? Kuwi iki gaweane Gusti Allah kuwi beda-beda ngono lho. Lagi swara iki lho sing gawe Gusti Allah kuwi beda-beda ngono lho. Kuwi barang yang tak terlihat kuwi. Apa maneh barang sing terlihat kaya sing mau sebutno kuwi mang ngono lho ya. Jaremu bentuknya sama. Yo jelas sama, cuma mirip ngono lho ya toh. Terus ya ora mesti ya, kadang iki ya ana sing tipis, ana sing mumbluk, ana sing trepes ngono lho. Terus apa? Lubangnya ya beda-beda. Ada lubang yang kecil, ada lubang yang besar. Cawetan apa ora ngono ku, Mbak? Turut ketetel ngono ki cawetan apa ora? Bocah kentir. Kentir piye to? Aku ki takon lho. Ora ngerti. Aku ki ngarit. Pengganku metotak ngene iki ya. Lele aku ora cawetan. Sapa ngerti ora cawetan? Jenengmu Rici. Jenengku Tan Jaya, Mas Tan Jaya ngono. Kapien. Bocah tekokane ora genah blas. Ora genah piye to? Aku kan penasaran ngono lho. Turut ketetel ngono ku gawe cawet apa ora ngono lho. Aku ki ngarit yo. Ngarit ngene-ngene iki metotak. Ngene iki lek salah ora cawetan. 19993. Kok isa-isane tekok cawetan apa ora? Sapa ngerti ora cawetan? Aku ora cawetan. Ora cawetan tapi soalan yo. Soalan. Kok isa tekok cawetan apa ora? Wong takon ki apa salahe to? Mumet dasku. Langsung mumet. Kata-kata kalimate wae. Enek kalimat burine apa ki huruf Kacek sahuruf. Kacek sahuruf ngoten pun beda artine. Lho iso ngono. Umpamane Ya contoh. Jeru ya apa? Dalam Lek tambah ka dadi jeruk. buah. Lho niku lho pun genah lho. Jeru Dalam jeruk. buah. Garu luku neng sawah. ditambah ka garuk. Kukur. Wis beda Beda. turu Lah iki lho gak seneng. Oh iki. Ya iki aku. Iki lho sing gak senengi ya iki. Harga diriku jatuh sebagai dagelan pondok. Lah Nur, tanggaku tuku motor anyar ditupaki bojone kok gak oleh. Nyapa ya, Nak? Ya mbuh. Ngene lho men kemen. Lho kok ajaran malah dikemen-kemen ke. Nanti aja kakean mangan godhong sembukan karo brengkesan becot to mangkane iki, Jen. Nyapa ndak teko mangan barang. Walah tutur arep kandangan angel tenan. Angel piye lho? Kuwi ngono sing anyar motore metik sing ditumpaki ya motore metik lapo kon numpaki bojone iki lho lapo ngono lho. Lah aku penasaran makane pengen numpaki. Kuwi untung kowe ora digedhike wong sak donya. Ya Allah. Lah iya. Men, sejak esok lho ki kok iso tumpak-tumpak ndek bojone wong. Anjir. Malam Sabtu. Lah malam apa? Iki kan malam Jumat. Lah malam Jumat terus ngopo? Is, aku wayah jatah gak aku yang lali. Iso lali, ora memang lali kok ya ngerti ku keling aku dino Setu kok. Cuma ndengi lho. Wis karo mbok wek. Cuma wingi aku diundang yasinan lek Sardi mah ya ora penak ra mangkat. Gak suka aku. Ora suka piye to ki? Yasinan ra suka. Ben sesuk manuk tak ketok ben bundrak. Lah nek mbok ketok ora ya sing bingung awakmu ra dolanan neh ya to. Ben gak iso jatah rono rene. Ih, Awakmu kok panggah ngono ae. Ora kejatah pisan ngono kok. Enggak suka aku ngono kuwi. Bi, jare kowe nang Taiwan adol tur. iya. Kowe kok ngerti? Yo ngerti ae to. Konti he. Sing ngandari ku sapa? Sing ngomong wong akeh lah. So, nek ngene carane malah gak dadi rahasia. Ya ngopo ndak dadi rahasia ana barang. Ini keluargaku karo tangga-tanggaku malah ro kabeh ngene aku bakulan ngono. Yo malah ben ngerti tangga karo keluargamu ben jelas kok. Apa ya to?
Tapi ora tak dol, Mas. Ya terus dikapakno nek gak didol. Tak sewakno barang siji didol yo entek to. Lah nek disewakne piro sak jame? Ora larang, Mas, murah-murahan ae aku. 50.000 piye? Sak jam. Aku yo gelem lah 50.000. Aku ora patek duwe kok ning iki. Ah tenane. Lah ngopo? Lah jare nang kono karo babu. Wis sak minggu nang ndi, Mas? Nang pantai. Nah lalu gue. Mah, renang dong. Yo renang, yo keceh ngono kuwi. Nah, renang ning pantai ra entuk suwe-suwe lho, Mas. Gak ngopo nek suwe-suwe. Mengko ndak masin. Wis ben, malah ngawi. Sampeane rondo to, Mbak? Lho, rabi durung lho Mas. Oh alah, tak kira rondo. Tapi nek ngrasakne kaya rabi ngono kan ya wis tau. Rasane apa, Mbak? Maksudnya ngrasakne penake ngono kan lho yo. Keringetan bareng. Mbah ketarane kok rasane rabi ki penak. Yo penak, turu lho enek sing ngeloni. Penak. Ayo rabi. Lah mbok ayo to. Bacaanmu menor-menor men Mbak. Aku bedhe paling sampean rondo. Barang rondo malah numani Mas sak menika. Lah emang barangi rondo ki kaya apa kok numani? Pirang tau rasane barangi rondo? Yo belas saumur-umur aku urung tahu rasane kaya apa. Serlok Mas. Lah nopo kok kon nyerlok? Meh dikeki apa? OTW. Tak gratis. Kenapa mayoritas ki wong lanang sempake elek-elek? Lah kowe iki nyapa ngurusi sempake wong lanang. Lah wong sempakmu dhewe lho urung karuan apik. Iki cetak bahas terus pokoknya. Kenapa? Lah kowe iki kurang gawean mau piye? Kok ngematne sempake wong lanang. Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo tuku kowe lho. Geger ya. Tulung to nek berbayaran ki tulung tuku sempak ta. Lah sing penting apa sempake? Sing penting iso manggung wis to. Nek bahasa Banyumas ki ada akhirannya itu ada penekanan kak. Oh gitu. Ya, contohnya nek bahasa Indonesianya ada itu ada. Oh. Nasi. Ya, kayak kue nek turu Apa? baleni maning. masa balani maning lah keprigat berarti ini kira tayang. Ya tayang baik. Tapi kan dadine Kok demok masamu bojomu apa wi? Aku dikongkon kuwi ae. Wis ana ono kae. Salahe manut. Kowe lek meteng kabeh, kowe ngatasi. Kowe gelem ngopeni anak-anakmu. Masa sinten dienakne tok meteng lho jane apa? Jare si Ben wis kadung ngombe jamu kok leren. Dino kramasan. Ramas terus ramas salah, mbok kok nanti sampune tak tukoke kok bingung. Sakno aku ta. Mesake nyapa wong padha penake kok mesak. Sewengi sampai membrangkang iso mlaku. Alah lagi berangkang le kok durung ngesot. Dijedang. Alah jeda-jedanan kaya sinetron jeda. Kayak pisan. Jaluk meh. Pisan tok ya nanggung pindho rarai. Kok ping 5. Mari pindho. Dulu gas urip. Lah kuwi vitamin kok penyemangat hidup kok. Gak oleh. Sampai abu, Mas. Apa kok tak gawe ning tukang urut kok ngungen. Dong ora. Enak info apa ora? Info rondo sing kudu bekase wong ngono lho. Sing kudu bekase wong ya. Iya, Bekase jaran gelem. lho kok jaran. Enak iki aku ready. Wegah. Penak. Lah penake nggondi? Sekali mlebu belum ngono langsung los sandas-ndasmu. Ngalahne terowongane. Lah kuwi kena golahan parkir. Katrok ndel.
Awakmu ngono ku nek kelon karo Mas Herman ngono ku ping piro, Sri? Ya gak tentu sih, Mbak. Kadang-kadang iso ping 8, ping 9. Ya awak enake kok berarti gak tau ngrasakno badangen yo. Gak tau, Mbak, badangen. Tapi lek banjir bandang bolak-balik sih. Lah emang tenan tahu badangen. Jo meneh badang badeg barang iyo iki. Kok sampe koyo ngono sih, Mbak? Lah gua mu gak tau digawe Mas Walid ta. Wong perkutute wis pengangguran gak guna kok kate digawe koyo piye. Mosok wis gak iso ngadeg. Jo meneh ngadeg to, Sri. Wong tak sebol ae lo gak mlembung. Rasamu plembungan kok sebol. Ngono ku mbok dikudang. Tak sentil-sentil, tak tarik-tarik. Ora tambah mencungul, tambah mendelep. Kok koyo kuro-kuro yo iso mencungul, iso mendelep. Wis tombak sementara gawe timun ae lho. Yo katosen to deng, gawe timun apa gak lecet kabeh ku kerangku. Lek diowok-owok gawe driji ngono ku yo apa misale? Tambah gawe driji, yo gak kroso no. Solusi terakhir yo gawe alat geter-geter iku ae, Mbak, kok repot. Dikesetrum aku nek sampe kesetrum apa gak mati mangap aku. Terus piye aku iso bantu apa? Ngilah bojomu ae pokok sedina ae gawe ngresiki kerak-kerakku sing membandel iki lho. Matamu tak ogrok-ogrok kene. Mas, Ana apa? kok bengi leren sih ya? Nyapa leren wis kadung ngombe jamu kok leren. Bendino keramasan. Ramas terus ra masalah, mbok engko nek entek sampune tak tukoke kok bingung. Tak sakno aku ta. Mesake nyapa wong padha penake kok mesak. Sewengi sampai membrangkang iso mlaku. Alah lagi berangkang we kok turu ngesot. Dijedang. Alah jeda-jedanan kaya sinetron jeda. Kayak pisang. Jaluk neh. Kepisan tok ya nanggung. Pindho rarai. Kok ping 5. Mari pindho. Diluk ngas urip. Lah kuwi vitamin kok penyemangat hidup kok. Gak oleh. Sampai abu, Mas. 8 ping 9. Ya awak enake kok berarti gak tau ngrasakno badangen yo. Gak tau, Mbak, badangen. Tapi lek banjir bandang bolak-balik sih. Lah emang tenan tahu badangen. Jo meneh badang badeg barang iyo iki. Kok sampe koyo ngono sih, Mbak? Lah gua mu gak tau digawe Mas Walid ta. Wong perkutute wis pengangguran gak guna kok kate digawe koyo piye. Mosok wis gak iso ngadeg. Jo meneh ngadeg to, Sri. Wong tak sebol ae lo gak mlembung. Rasamu plembungan kok sebol. Ngono ku mbok dikudang, tak sentil-sentil, tak tarik-tarik. Ora tambah mencungul, tambah mendelep. Kok koyo kuro-kuro yo iso mencungul, iso mendelep. Wis tombak sementara gawe timun ae lho. Yo katosen to deng, gawe timun apa gak lecet kabeh ku kerangku. Lek diowok-owok gawe driji ngono ku yo apa misale? Tambah gawe driji, yo gak kroso no. Solusi terakhir yo gawe alat geter-geter iku ae, Mbak, kok repot. Dikesetrum aku nek sampe kesetrum apa gak mati mangap aku. Terus piye aku iso bantu apa? Ngilah bojomu ae pokok sedina ae gawe ngresiki kerak-kerakku sing membandel iki lho. Matamu tak ogrok-ogrok kene gawe liges cek resik pisan sak nyawa-nyawamu. Pengen sakjane, tapi ngenteni nggonmu gundul ya. Lah ngopo malah guyu? Ya saru lo sayang, sak menika lek gundul ya. Ngok buka kayak terus ketok mruwenges ana pre mlayu ngiprit kowe sak menika. Ya ora mlayu to, malah gampang ora kangelan. Ya rada tinggu-inggu sing kena dikuncret, kena dibiyak ngono sak menika. Ya kesuwen arep ngopo-ngopo kudu mbiyak. Kok rumangsaku. Nek gundul kan tadi ketok padang. Nyapa? Tak sodok nangis sing. Le, piye cah iki? Yo ora piye-piye. Dari masane aku ki Marsha and the Bear tapi disodok bendal. Yo ora disodok malah mancep kok. Lah wani apa ora? Cah kene yo panggah ready to. Lah nek tak sodok komburi. Mbok sodok komburi aku jengking. Lah kuwi lho pas ben jeru. Lah nek tak sodok kon dhuwur. Mbok sodok kon dhuwur ya aku ready. Lah nek kurang dhuwur. Nek kurang dhuwur diganjeli bantal. Lah yo paham lho jane. Kurang piye? Tabrakan cuwilik sak tuyul elektrik kok kemaki wae nantang wong. Rasa sama itu cilik lo malati iso blending wetengmu. Sedot kok gringgingen lho ya rasa nantang aku. Ya. Halah, tak sedot gendan paling polahmu yo ora karo-karo. Mas, Ya apa, Dik? isi ki yo. Ya ini yang ngejak ijlik. Aku kembut-kembut, Mas. Boyong kono lho.
Ndak pengen dah sampean. Yo pengen to. Awan-awan ngejak gulat kok yo seru. Awan rapopo engko bengi yo imbone ya. Ngene iki lho, ndek bojo doyan iclik nih. Nang awak marakne sehat. Lah piye olahraga terus. Males wae, Mak. Teko sampean. Ndelok aku klesak, klesik ngono aku sewengi ra iso turu. Lah ngopo mampengi gak mbok tangene? Mau tak bangunin ra teko. Sampean kecapean kelihatannya. Iya emang, Mak. Dibuatkan jamu ya rak diminum. Yo piye? Langsung ditinggal bobo. Kesel lho. Ngeluh aku Mas. Gua timun. Teko sampean Mas. Ya terus kon piye? Nanti pulangnya jangan malam-malam lagi nggih. Iya. Jangan capek-capek. Iya. Nanti pulang kerja diminum jamunya nggih. Oke. Jangan nggak diminum. Iya sayang. Habis minum jamu langsung nggih. Iya. Awas men. Nggak tunggu lo ya. Iya. Love you Mas. Sampai ketemu nanti. Cium sik ta. Aduh, ngene iki sing gare gak tahan di luar iki. Pengen di dalam terus gak suka aku. Mas, Apa? sampai nek eling ora sih nek mambengi ki malam Jumat. Yo eling, Kok aku ora sampean temok blas sih? lagi males wae, Mak. Teko sampean. Ndelok aku klesak, klesik ngono aku sewengi ra iso turu. Lah ngopo mampengi gak mbok tangene? Mau tak bangunin ra teko. Sampean kecapean kelihatannya. Iya emang, Mak. Dibuatkan jamu ya rak diminum. Yo piye? Langsung ditinggal bobo. Kesel lho. Ngeluh aku Mas. Gua timun. Teko sampean Mas. Ya terus kon piye? Nanti pulangnya jangan malam-malam lagi nggih. Iya. Jangan capek-capek. Iya. Nanti pulang kerja diminum jamunya nggih. Oke. Jangan nggak diminum. Iya sayang. Habis minum jamu langsung nggih. Iya. Awas men. Nggak tunggu lo ya. Iya. Love you Mas. Sampai ketemu nanti. Cium sik ta. Aduh. Lu malah ngerti tonggo karo keluargamu ben jelas kok. Aku ya tuh. Tapi ora tak dol Mas. Ya terus dikapakno nek gak didol. Tak sewakno barang siji didol yo entek to. Lah nek disewakne piro sak jame? Ora Mas, murah-murahan ae aku. 50.000 piye sak jam? Aku yo gelem lah 50.000. Aku ora patek piro duwe kok ning iki. Ah tenane. Lah ngopo? Lah jare nang kono karo mbabu. Dadi kae ning kono kae tak Ndi apa kuwi, he? kae nek sapu pel-pelan lap-lap ngono kae sih. Kae semata-mata ngono ketok ning gone keluargaku, tanggoku iki mata iki mbabu tenan. Pencitraan Mas, pencitraan. Oh alah. Tibae nang kono pura-pura mbabu. Tapi kan ada Mama jemburis, Papa mengkis. Mama glowing, Papa kain-kain. Mama jengking. Ayo ayam metingkring. Anja. Sempeteng ora mambu mbako. Lah temu locot kuwi mambu mbako. Apa aku sing mambu mbako, he? Lho ya mbah kira-kira ning dhewe. Aja ngawur ae ya. Wes sekali-sekali nyenggol aktor iclik ya, Kang ya. Sapa lho sing nyenggol iki? Wong mbok menawa ae lho. Engko nek tak ulti jarum sak dok-dokem lho tenan lho. Alah omong tok urung karuan iso ae. Mambu mbako ya apa nih keleke pentile rumasane. Lah wong kelek kok mambu mbako iki lho. Gek sapa sing sudi nyosor rono? Masane cah kene iki nggo mut-mutan perokok aktif ta. Lah ya mbah, lah wong sing duwe kowe lho teko aku. Mbak, awake sampean kok tambah kuru to. Apa ning desa nyewa bojone wong angel ya? Adek Mas aku Pak Blok jalan. Kuwi ning ndi garapan paling gampang. Apa iya? Ora ning Indonesia, ora ning Taiwan, ora ning ndi. Kuwi garapan ora ning desa, ora ning kutha. Kuwi garapan paling gampang kowe sok ngerti kok. Lah nek gampang kok awake malah tambah entek iki lho, ora tambah subur. Tapi saiki ndak usume. Lah nek wis kadung pengen mosok ngenteni usum. Lah saiki usume apa?
iki usume cicip mencicip. Koyok panganan ya. Pengen nyicipi apa piye kowe kok suruh masakku kok gloko. Yo gelem wong pertanyaan kuwi lho tak enteni ket mau. Aku ning omah iki bolak-balik nyewa. Lah wis akeh. Justru aku kurung ngene iki wis kokean nyewa. Lah ngerti aku nganggur nyapo ra mbok sewa. Ran glogok. Ngapa to Mas kok hewane kok lemes men klentrak-klentru. Alah bosnya kesel semprawut yang pikiran mumet apa cita Ngeleh. Tak gawekno sego goreng apa mie? ini kita enak deh cocok Tapi nek cocoknya berubah iki ya sego goreng. ya wes lah sego goreng gak apa-apa gawean Tak gawekno sik ngene. yo nang cepet gawean cepet Tapi ya kuwi ngotengi aku julali ke jatah. alah nak masalah aku njal jatah ping 3 lho aku tandas siap melayani dek wis tugasku gas pokoknya Ya. Ya apa mah? Ya. Iki mah dino apa ya? Dino Kemis. Iya, ngerti iki mah dino Kemis. Lele ngerti kok teko. Maksudnya iki malam apa ngono loh. Yo sak lumrahe nek Kemis yo malam Jumat. Lah wis ngerti nak malam jemuah ki yo. Istrinya ini udah diapa-apakan gitu loh. Lah kon ngapakne udah wis koyo ngono. Kok wesel aku. Kesel. Dhewe to lagi mulih ngembur iki. Piye to makarmu? Turun jopo. Yo aja turu jaba to ya aku kademen lho. Oh bojone wis macak sedina banget dadakno. Dianggurnya rumah sakno kok sokan. Turun jopo kono. Ngono kuwi lho wong wedok nek wayahe suntik ra disuntik ngono muring-muring. Mak Nur, apa bener bahasa Cinane beras sing apik wos sing sae? Wos sing sae. Iya, Mak. Wos sing sae. Iya bener ora? Wos sing sae. Beras sing apik. Iya beras sing apik. Wos sing beras wos. Heeh. Apik sing sae. Iya. Apik. Was engkang sae. Apa dah to? Lah, Halo, assalamualaikum ya. Waalaikumsalam, ah. Ya, jangan lupa baduk lo ya. Iya, malah iki kayak badok. Emangnya napa to nek ora badok? Nanti sama nih gak baduk, sama aku cepet mudar lo ya. Ocer yo ben to kok. Ya terus nak ayah mudar, terus mama jadi rondo gimana? Mama gak mau jadi rondo ya. Yo golek meneh to, mah turut dalan yo akeh wong lanang. Ya senajan uripe sama ning uripku ki gak ono gunane ya, mek ngentek-ngenteki, tapi aku mah cinta sak kresek karo sampean ya, tenan. Yo mah nek ngono aku tak nyekek sik yo. Oh, makanya sampean ki nak nyekek ki rada akeh. Iya mah iki lho nyekek wis akeh. Tenan yo, sayang tenan yo. Kamu jadi mau yang mana? Sayang, kayaknya aku nggak pantas deh buat berada di samping kamu. Nah, kalau kamu nggak mau di samping aku, di belakang aku aja, nanti aku nungging. Gini uyak-uyak ben ora kena hipnotis kowe. Ki sempakku dikenek deh ya. Ku maskeran iki ngerti enggak Pak? Pak, maskeran iki sempak iki kudu digawe tinggo. Iki penghantam penghilang hipnotis. Dadi hipnotis, sihir, dukun, santet barang kok iso kalah karo iki, ha? Paham? Pak, eling-eling, ini uyak-uyak kok ya. Kuwape gawonen pokok aja kucing. Ya, wong lila, tetelen kok. Lemari, mari ngono terus ketake, ulone, bitike, wedhuse kabeh kon balik. Sing penting sampai kandangnya kucing kon balik. Sing penting aja kucinge. Wong lila, aja lali budal ya. Lek ngene uyak-uyak karo maca mantra, ya. Pujo pajapu taine ngasu, DPR sing ngusi aku motane budek karo bisu, ya. Eling-eling, ya. Wis kita budal. Kesempatan bersepisan iki kok iso men lho. Tapi eling-eling ya, eling-eling Pak, marine lek budal, eling. Sampai mirsani ayu seko aku ki nggo napa, Mas?
Mbok. Umpamanya takon milih raya karo bokong milih ndi, Mas? Aku milih wajah. Oh, lah sampean yo goblok, Mas. Lah kok celok aku. Nek rai diwalek entuk apa, Mas? Gelungan. Nek bokong diwalek entuk apa? Oh iya. Siang. Ya logikane dalang kondang ki sing Nugroho kok ngurusi jerengane wong wedok ini ana dalang Sing salah iki kowe nek jereng iki sesuk meneh dhuwur kae didak dijerengi ning dhuwur ora ngerti wong. Kayak aku nang Aku jerengi ning ngarepane. Dadi dayo arep ketemu kowe iki wis weruh jerengamu sik kek. ora jenengan kan niate arep goleki ta? Ora, aku dijak mlebu bojomu kok. Lah yang mana nak yang mlebu? Aku kene wae ngono kuwi nek bisa mlebu. Pak teng pinggir mawon ngopi. Yuk. Nah, aku ya gelem to. Aku kok cenanangan tengah. Aku iso ngene iki lho. Aku biasa iki iso Aku batenge iki Mickey Mouse kok gede banget. Terus nek ngono iki piye? Ayo ora piye-piye. Ora jane jenengan ngopo lho nganti ndelokke barang kaya ngono barang. Ngomongi kowe. Aku mesah diomongi wong ndekku. Oh iya. Bayi iso dititipne. Berarti kowe kuwi lek ning alam donya ora rabi gak apa-apa ya berarti. Ora apa-apa. Tidak butuh seorang perempuan toh. Ora butuh masak mangan toh. Ora butuh catering. Kayak pesen lho. Oh iya. Berarti lek ora butuh wong wedok, ya berarti kowe ora pengen rabi. Yuk pengen. Terus lek kowe ngono piye butuh ngono, kowe mara ning komplek ngono ora mendem kowe sedina. Kamangka kowe saknyangan sedina paribasan ping 0 ping 3. Umpama kowe iki mbayar bojomu sepisan kuwi pira? Ping 3 kuwi wis muni pira? Purle sekali mlebu saiki nyawer 500. Bojomu ki jajale sedina sewengi ora mbok wae apa-apa. Betul apa yang dikatakan Mbak Lucy, saya setuju. Sik. Piye? Masa wis mundak 500? Lah biyen pira? Yen 30 ya. Kurang mboten tahun piro kuwi? Lho, 98. Sing mbok pilih wedok apa? 98 ya ora. 98. Kula jane nggih rada trauma marang manuk kok. Sapa? Kula Sababe? nggih trauma, kula duwe manuk loro ucul. Sing siji mati, sing siji ucul. Sing siji mati, sing ucul kepriwe iki? Wis ketemu durung? Nggih dereng. Apa nyong jole manuke nyong? Napa jenengan kagungan manuk? Neng omah sih akeh, aja pada pikiran sing elek disil ya, cecak rawa nyangi gue. Terus apa ki apa jenenge iki murai batu, cecak ijo, cak rawa, cak ijo. Sing paling apik nyongi ngingu cak dikin. Ye isa cinta tak terpisahkan lan sapi turutipun. Ngene niku pas boten kalih kurungane ngene kula manuke jenengan. Aja kuwatir. Mungkin nek boten pas nek nganti ucul meneh kepripun. Aja kuwatir tur nek wis dilebokno Tebu digiles dadi kula. Bojo ayu jare nyepaki tangga. Bojo elek cil ayo ditlateni. Nek wis tuwek ndang dipateni. Aja ngomongke mati aku ki isin ya. Mati jatah kok isin. Lho. Nek ditusi ya nek ndang dibuntel. Lah terus. Ning nggo dolanan. Lah. Kowe wedi nek ngono. Berarti kowe niatan ngono. So nek sing mati aku sik dhewe titenono ya. Kowe aja ngedusi aku. Lah kok apa? Paling mbok slentiki ngene ya. Rasuti ya. Mangsane ini karo muni rambut janji mesti muni ngono ka aku. Dislendiki kok ya enek. Upama enek lan bojone ora digondol wong ya. Oh ya kene. Mbak, aku mencintaimu. Kira-kira piye? Ya ora apa-apa to Mas, lek kon mencintai. Lah ngono lho. Duwe dhuwit apa ora? Ya ora duwe wong urung bayaran. Ora duwe duwe arep mencintai. Ya penting cintane ditampa, engko golek duit kan semangat. Duwe dhuwit ora apa-apa. Wis engko tak golekne utangan, tapi diterima ya cintane. Lek gur mencintai oleh, tapi lek ngleboni ya ora oleh. Yo nek ora dileboni ninceng tok ae lah. Halo Mas Brondol, gede-gede sungguhan, tangga gak karuan.
Lah, iki mesti Suloyo nek iki. Wis aku saiki gak njaluk mobil Mas, tak pikir-pikir ku mobilku gak iso ditumpaki juga. Lah karone sapa sing areng kei mobil iki lho. Wis aku njaluk sertifikat omahe. Saya gladrah ngono to anduku. Lek iso omahe pinggir dalan lantai 3. Enak kae lho, ora trimo tingkat 3, tapi tingkat 6. Omah jangkrik. Masih sing seneng karo aku tenanan, tolong sertifikat omahmu kekno aku. Wis langsung tak terima sekarang juga. Gak usah ngedabrus, aku ya ora ngedabrus. Wis ndang lamar aku, Rene, gak usah nggo mobil wis kali ini nggo sertifikat omah ae ya. Lah kowe ngomong ngono iki gak gedabrus to. Ngelabui dalan luyuh jaminane sertifikat. Sampan suwi rondo niki dalane apa sing kena dilewati? No. Jotek kon ya gledis ya. Dalane buntet. Ora iso lewat lho. Nek wis 12 tahun iki dalane buntet. Mosok dijebol ora iso iki ben iso lewat ngono. Kan ora usah liwat. Golek dalan liyane kono lho. Aku tau jajal dalan liyane iki Jawa mek yo ora sida to aku. Nang yoan sampe napar turu sik mbok tekoni. Lah wong penasaran lho, mosok tekoke ora oleh. Wes ngerti, buntet. Dijebol sithik lho iki ben menak lewate. Ini parah. Wong wedok semakin dewasa kok semakin menantang dan menarik ngono ya, Mbak. Pertanyaannya jos iki. Lah iya toh pertanyaanku tetap bermutu. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan kok karek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoknya. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Lah iya to digiyet sak pol-pole. Selosno. Ojo sampai leren pokoknya. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enak iki pokoke. Oh ngono kok baik hati ya. Lah aku tergantung lawane, nek lawane marai mangkel ya melu mangkel. Lah kok sik kok lawane marai mangkel ya aku marai mangkel apa piye? Lah iya lho, jelas kok. Aku urung apa-apa wis dunekke konyokot kawat, terus dunekke nangka blonyah. Dunekke apa meneh mau? Lah kowe nek tak unekke bendina rasamu mangkel ki mbok ya matur, Pak, kula tak rasa melu nyinden ngono piye? Lah aku ya piye nek ra nyinden kok kendile goleng. Ayo kene rumangsane ora apa-apa. Ora lah mbok ngalem aku wae ngopo to? Oh ya wis wedian tatin ngarep nganggo lendang. Jan, piyai kok kaya ngono lho. Ngapa? Kaya gentong dusung saka kasong. Ora iso to? Pan Iya. ngalem sithik ngono. Ya sesuk tak alem, sesuk bengi tak alem. Iya. Saiki rasa. Size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk. Berarti sekoke sik apik iki. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak jarimu. Minus pemakaian karo hati rondok retak. Wis ngono ae. Lah wong jenenge second lho. Minuse ya tetep pemakaian. Lah kira-kira golek bojo sing kaya piye? Mbok menawa aku termasuk di dalamnya. Kriteria suami pokoknya sing penak senukane. Ora sah samar nek masalah kuwi. Lah wong aku lho raja senuk. Terus gitikane jek tuandes. Pokoknya Aku ini nek ra mentok ya ra marem. Lah hobine apa? hobi kelon. Lah ngene iki golek bojo sing hobi kelon ngene iki lho. Nang awak mundak lemu. Kira-kira iso apa ora? Hitung-hitung 1 sampai 10. Menyek wong pakar matematika. Ora ngenyek aku. Sopo ngerti kepleset. Aku lo rumus 6 kali 9 ki pinter. Ojo mbok anggap wae aku ki. Tapi kata-katanya dirubah. Maksudnya? Misale 1 iki dadi sate, 2 dadi duwe. Oh, berarti
Kata-katane guri dikei ngono ya. Iya, kira-kira iso apa ora? Gampang. 1 sate, 2 duit, 3 tige, 4 empek, 5 Apa mau? Ora patek krungu. Jajal balenono nah. Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah iya, ya. Aku nek ra karo awakmu ya moh. Rumasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan ya menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumasamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadaluwarsa iki Leo. Ora apa-apa kadaluwarsa. Wong aku lho jrembo. Gelem ora tawar ora kok iki. Lah nek wis ngerti kadaluwarsa lho, lah kok mbok gawa ngalor ngidul to. Anja. Ini parah ini. Bapak-bapak, Bapakmu akeh men to, Le? Ya anak arisan apa piye? Pakmu sopir-sopir. oke. Anu ra Maaf. Ibu-ibu. Iya, ibu akeh nek mik ning Growandul ngono. Angel to mengerucah iki aku. Lah kurang sip Pak. Pada malam hari ini Sing ngarani awan ya sapa? Nek lampune ngene iki jenenge bengi. Dah ora cerdas e. saya di sini Sing ngarani ning Randu Blatung ya sapa? Iki ning ledok bener saya di sini piye to bocah iki? terima kasih. Apa wis dikeki? Durung. Pak Lurah rong ngekeki no. Kena Rambutane ora praktis ae. Ya carane piye to carane? Sambutan itu singkat, padat, berisi. Contone. Contoh lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, sebelum acara ini saya buka, terlebih dahulu akan saya tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isine Lek tak pikir-pikir sampean ki yo ayu lho. Lho piye to bocah iki? Lagi sadar lek manur ki ayu, makane kok disawang. Tapi sayang aku mau mikir. Piye, Mak? Coplok ae lho ndasmu copon rasa tinggi mikir kok iso. Ngerti-ngerti nek ana wong ayu kok kudune ki didelok, disawang, dipikir. Lah aku mau mikir kok. Nek mau mikir copoten ae kuwi ndase kok iso. Wis sampe nggone ndi Mas? Nang pantai. Nang lu kuwi. Mak, renang dong. Ya renang, ya keceh ngono kuwi. Nah renang ning pantai ra entuk suwe-suwe lho Mas. Lah ngopo nek suwe-suwe? Nang kondok masin. Wis ben, malah ngawi. Halo Yang. Halo, Kenapa? duit untek ya? Duit? Iya. Lah wingi sak transfer lho. Lah mau transfer lo, sasi kepungkur. Kurang. Ya wis entek to. Oh. 2 juta? 50 ayang. 50? Iya. Kok didik men 50 juta iki? Kuwi wis cukup ini. Lah terus piro? 1 juta ya? Ya nek enak ya ora apa-apa. Tapi enggak ngasih seminggu enggak lo ya? Seminggu. Lah ura-ura minggu aku. Terus sampai rantai. Harus tanggung nyawer ya. Lah dhewe arep nyawer duit ora nutut. Oh, arep nyawer. Yo, Aja kaya yang susah toh. Bojomu nang Taiwan ora sampe yang susah. lah rumah samu aku gak susah ya. Aduh harus bojo. 100 juta ya? Yo, ndang kirimen ya. Selak kanggo. Kok 100 juta ini enggak ngasih seminggu? Terus sampai rantai. Harus tanggung nyawer ya. Lah dhewe arep nyawer duit ora nutut. Oh, arep nyawer. Yo, Aja kaya yang susah toh. Bojomu nang Taiwan ora sampe yang susah. lah rumah samu aku gak susah ya. Aduh harus bojo. 100 juta ya? Yo, ndang kirimen ya. Selak kanggo. Kok 100 juta ini enggak ngasih seminggu? Wis to sing tenang. Entek-entek. Engko nek sekirane kurang marung ngono ki nek ngerung ngono ki kok ngundang-undang LC ngono lah. Tenang ki ora apa-apa. Iya ya. Ya ngono ki karo sedekah ngono ora apa-apa. Wis penting aku bahagia. Bojo ayu ora bahagia iki. Mama menderita papa bahagia itu udah. Yo aja muni ngono to. Aku malah terenyuh nek ngono.
Kudu nangis saya aku nak ngomong ini. Nah, bubuk lagi jangan capek-capek lu di rumah. Biar mama saja yang kerja. Hati-hati lo lek kerja. Iya, iya. Ya wes ngono tak patani sik ya. Aku bubuk aku. Love you. Love you too. Sejatinya wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lek 30 mudun. Nek 30 medun iki sik kemlamut. Iki cara degane karek nyucrup. Nek 30 munggah wis jan sip pokoknya. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno Mas. Lah iya to digiat nih sak pol-pole. Losno. Ojo sampai leren pokoknya. Iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enak iki pokoke. Tapi cara gedang lo ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendino jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ra kuat. Mas, Apa? iki aku budal karaoke. Koncoku sing ngenteni kae. Budal karek budal ta, Mas. Kalau misal sampean luwe iki ana wis soto kae ning meja masakan karo ndok karek siji. Wis gampang maneh masalah ya. Wis goni garing iki dimasuk gua pangan misan dimane luwe. Engko tak golek ning warung ngarep omah kono ya, Mas. Kok usah marung kira mati 20.000 kuwi ya lho. Oh iya wis nek no, Mas. Engko budal karaoke engko lek misale enek info lonte lanang sing terbaru ya aku balik esuk. Lah awakmu rekan motoran po arekan nggawa Honda JC. Lah sesuk tak gowo sama aku lek misale ngene dolan ngene kaji kadering kok nganu numpak Supra kae. Iya mah gampang. Ya ngono sing manut ngono. Ya. Engko lek gak ndek rokok njaluk kancamu ngono. Kanca sapa to, Mas? Biasane sapa karo Agus ngono. Ya salam angkat abdas ya. Oh iya mah, hati-hati ya. Ya ngono, bener. Jika tidak denganmu, tidak juga dengan yang lain. Gatel. Kowe iki ngomong liyane gatel ora iso ya. Gatel. Lho kok jaran tenan ta ya. Gak bisa hidup tanpa dia. Kowe kok gak bisa hidup nek gak mangan. Mangano nek ora disemangati ya ora kolu to. Tel gatel. Kok iso koyo ngono lho. Gatel lo dhewe. Malam Sabtu. Lah malam apa? Ini kan malam Jumat. Lah malam Jumat terus ngopo? Is, mas aku wayah jatah gak aku yang lali. Yo lali, ora memang lali kok ya ngerti ku keling aku dino setu kok. Cuma ndengi lo, wis karo mbok wek. Cuma wingi aku diundang yasinan lek Sardi mah ya ora penak ora mangkat. Gak suka aku. Ora suka piye to ki? Yasinan ora suka. Ben sesuk malam tak tok ben bundra. Lah nek mbok ketok ora ya sing bingung awakmu ora dolanan neh ya to. Ben gak iso jatah rono rene. Ih, Awakmu kok panggah ngono ae. Ora kejatah pisan ngono kok. Enggak suka aku ngono kuwi. Lah tak pikir-pikir sampean ki yo ayu lho. lho piye bocah iki lagi sadar lek manur ki ayu, makane tadi sawang. Tapi sayang aku mau mikir. Piye, Nak? Coplok nae lho ndasmu copon rasa tinggi mikir kok iso ngerti-ngerti nek wong ayu kok kudune ki didelok disawang dipikir. Lah aku mau mikir kok. Nek mau mikir copoten ae kuwi ndase kok iso. Empek iki nek wis dileboni kontol-kontolan kuwi nek dileboni kontolan sira rasa. Kowe tukune kudu sing sak jempol driji, aja sing gedhi goblok. Mending tak jempoli dhewe ya Tapi kan ora iso keter-keter, lek tuku manuk-manuk iso kono ning gambar kae goblok kowe mendo. Awakmu suwi ngerondo ngono iki dalane ora buntu, Mbak. Kira terima buntu ta, Mas? Lah piye? Wes watos kok cor-coran iki. Iya, kangelan lho wingi. Mulane ngrene wong ape ngrabini aku mikir. Kok iso ngono? Sentolopmu ngatasi pora, iso ngebur pora, ngono lho.
Musuh aku yo panggah jebol lho. Lah sing ngisor piye? Ora harus sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek no rupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane 2-3. Jajal kaya apa? Lho kok jaran? Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. 3 warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Panganan jembut arek nggo apa? Didol ya ora payu e. Apik iki akeh gunane kowe nek kesel nggawa rono rene ya. Ki nek mbok sampirno. Iki nek kowe gak duwe pel-pelan ya nek mbok ngelapi, Mas. Jembut kok ngantek gimbal ngono kuwi arep mangane ora doyan. Mbak, rabi yuk. Mbak, rabi diragati, galak malah ngeragati. Rugi dong. Rugi kondi. Wong mangan enek sing ngancani, turu enek sing ngeloni. Ora musim udan ngene iki, ora yo katisen. Nek alis kandel ngono kuwi apa ya kuat mancal, Dek? Kowe iki takok to nantang. Takok, Dek. Takok to nantang nyil kowe. Takok. Hah? Apa mbok jajal to piye? Gah, Kapung wis suwi lho, ora tak cas lho. mosok wis suwe ora dicas, Dek? Hah? Ora. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulai ngene lho. Lah engko nek malah lurus terus ngene piye? Ya bar lurus ya terus ngene. Mlungker. Ampun, nggonku budel ngono. Iya, wani we. Wani aku. Dilem sak unyil kok. Tapi kan api. Nantang to asline. Ora Des. Nantang kowe. Ya wis nek awakmu jual ya tak beli nek nang Des. Rambutmu dhuwur kok apik men to, abang karo ireng. Lah sing ngisor kira-kira piye? Diwehi werna apa ora kuwi? Penasaran, Mas. Yo pengen ro ae. Iki ireng karo abang rambut dhuwur, mata to. Oh, coklat tua karo ireng mata ngene lho. Iya, lah sing ngisor piye? Ora harus sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek no rupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane 2-3. Jajal kaya apa? Lho kok jaran? Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. 3 warna. Melihat Mbok Rondo yang jualan kopi itu loh, yang biasa papi ngopi di sana itu. Lah kene apa? Hamidun, Rabi. Hamidun ini apa? Lah kok iso iki lho? Isa. Lah terus apa wis sing ngetengi? Sekarang mami mau tanya sama papi ya. Apa apa? Papi nutul apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Iya, ora, Mah. Sedikit pun enggak. Ora. Apa-apaan kamu ini, papi? Lah apa? Apa-apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul? Lu benihku api kok masa tak acar-acar. Udah entek bebek, entek meri loh kamu papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun sedikit enggak? Yo tae maneman to manggonku. Ku dulu nutul rono rene kena flu. Akhire manuke gebres gede. Nduk Lilis. Salah. Remenan daran napa, Nduk? Mie, Mas. Mie keriting napa mie sing dawa? Aku demenane sing keriting gek bawa. Ayo lek kok padha karo aku. Ya krek. Anu Nur Sewu, Nduk Nur Sewu, remenane kok mie sing pedes napa sing sedengan? Demen aku sing pedes, Mas, ben iso huha-huha. Karo keringeting katos-katos. Jaluk itu. Awakmu suwi ngerondo ngono iki dalane ora buntu, Mbak. Mira terima buntu to, Mas. Lah piye? Wes watos kok cor-coran iki. Iya kangelan lho wingi. Mulane ngreneng wong ape ngrabi aku mikir, Kok iso ngono? sentolopmu ngatasi pora, iso ngebur pora, ngono lho. Musuh aku yo panggah jebol lho.
Yuk. Nyapo? Pengen, masa awakmu gak pengen? Pengen. Gak nyawang kata jam piro kae. Beduk deng-deng lo iso pengen ki lo. Sekali-kali lah jajal lawan. Kan rong tau. Kalau aku gak seneng nang omahmu mesti yo. Njulak njaluk. Aku ki kesel ya, aku kesel. Tunggu bendok sak narangane. Ini aku njaluk rambut kayak ini saya njaluk penak men. Terus piye nih guru? Gitu. Mami lihat Mbok Rondo yang jualan kopi itu loh, yang biasa papi ngopi di sana itu. Lah kena apa? Hamidun papi. Hamidun ini apa? Lah kok iso iki lho? Isa. Ya terus apa wis ngetengi? Sekarang mami mau tanya sama papi ya. Apa apa? Papi nutul apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Ya ora mah. Sedikit pun enggak. Ora. Apa-apaan kamu ini papi? Lah apa? Apa-apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul loh? Yang benihku apik kok mosok tak acar-acar. Udah entek bebek entek meri loh kamu papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun saiki enggak? Yo tak eman-eman to manggonku. Engko dinggo nutul rono rene kena flu. Akhirnya manuke gebres ya. Berapa kali mami briefing kamu sebagai laki-laki itu yang perkasa ngono loh. Lah sing jenenge laki-laki perkasa. Ya terus apa wis ngetengi? Sekarang mami mau tanya sama papi ya. Apa apa? Papi nutul apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Ya ora mah. Sedikit pun enggak. Ora. Apa-apaan kamu ini papi? Lah apa? Apa-apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul loh? Yang benihku apik kok mosok tak acar-acar. Udah entek bebek entek meri loh kamu papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun saiki enggak? Yo tak eman-eman to manggonku. Engko dinggo nutul rono rene kena flu. Akhirnya manuke gebres ya. Berapa kali mami briefing kamu sebagai laki-laki itu yang perkasa ngono loh. Lah sing jenenge laki-laki perkasa ya kaya terus gawe nutul rono rene ngono ya. Becek banget loh kamu ini. Malah pipi. Serai senaro tato sing gambar kodok kuwi ya. Mas, Apa? iki aku budal karaoke, koncoku sing ngenteni kae. Budal kayak budal ta, Mas. Kalau misal sampean luwe ki ana wis soto kae ning meja masakan karo ndok garek siji. Wis gampang maneh masalah ya. Wis goni garing iki masih sok guwak pangan misan, dimane luwe. Engko tak golek ning warung ngarep omah kono ya, Mas. Kok usah marung kira mati 20.000 kuwi ya lho. Oh iya wis nek omah. Engko budal karaoke lek misale enek info lonte lanang sing terbaru ya aku balik iso. Bawa merekan motoran po arekan nggawa Honda JC. Lah sesuk tak gowo sama klub misale ngene dolan ngene Kaji Kadri engko nganu numpak Supra kae. Iya mah gampang. Ya ngono sing manut ngono. Ya. Golek gak ndoro rokok njaluk kancamu ngono. Kanca sapa to, Mas? Biasane sapa karo Agus ngono. Ya salam aku tak budal sik ya. Oh iya mah, hati-hati ya. Ya ngono. Meneh. Nek alis kandel ngono kuwi kaya kuat mancal, Dek. Kowe iki takok to nantang? Takok, Dek. Takok to nantang nyil kowe. Takok. Hah? Apa mbok jajal to piye? Gah, Kapung wis suwi lho, ora tak cas lho. mosok wis suwe ora dicas, Dek? Hah? Ora. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulai ngene lho. Lah engko nek malah lurus terus ngene piye? Ya bar lurus ya terus ngene. Nungker. Ampun, nggonku budel ngono. Iya, wani we. Wani aku. Direm sak unyil kok. Tapi kan api. Nantang to asline. Ora Des. Nantang kowe. Ya wis nek awakmu jual ya tak beli nek nu Des. Sampean iki rondo to, Mbak? Lho, rapi durung lho, Mas. Oh alah, tak kira rondo. Tapi nek ngrasakne kaya wong rapi ngono kan ya wis tau. Rasane apa, Mbak? Maksudnya ngrasakne penake ngono kae lho yo. Keringetan bareng. Mbah ketarane kok rasane rapi ki penak. Yo penak, turu lho enek sing ngeloni. Pengen. Ayo rapi. Lah Mbok ayo to.
Uang tidak bisa membeli kebahagiaan kalau sedikit. Lu kalau banyak bisa sumpah bisa itu. Uang nggak dibawa mati, ya memang untuk hidup goblok. Duwe bojo lemu ki penak lho Mas. Kok iso ngarani penak iki lho? Penake nggo ndi? Rasa tuh kasur. Ngentekne nggon iya. Ngisor dhuwur mlawu menuk-menuk. Bojo lemu iki pancen nyenengke. Disawang ya sedep, tapi ya kuwi nek kentepan pentil sisih ngene megap-megap. Anja. Mbak, rabi yuk. Galak rabi diragati, galak malah ngeragati. Rugi dong. Rugi kondi. Wong mangan enek sing ngancani, turu enek sing ngeloni. Ora musim udan ngene iki, ora yo katisen. Anja. Ngerti gak? Ngerti apa? Ilmu manuk. Manuk iya duwe ilmu lho kita. Manukmu kuwi lek esuk subuh kae ngejak tangi, masih ora ditangekne. Lah kowe kok ngerti? Kulino nginceng iki. Regane nyapa? Kuwi ngejak kowe subuhan le, dek bar kuwi kerja sing mempeng. Aku iki teko utang, ora bahas kerja. Kok kejalukamu klemah-klemah oleh duit ngono. Lah nek enek apa ora ya seneng. Bamput. Kowe ngerti gak pesugihan iki? Arep dadi babi ngepet kuwi lho kudu dadi babi dhisik. Lah nyapa bahas pesugihan barang. Lah kok teko ndi-ndi gladrah. Lah kok kowe penak men klemah-klemah oleh duit, Cuk. Lah rumangsamu apa bange mbahmu? Kerja ampre ben iso nyalutang. Bol tenan iki. Yo kok jaran salah nggon lah ku teko. Nek menurutku sih ya gak menolak untuk berpoligami wong lanang. Gak mau? Iya gak apa-apa. Wong lanang beristri dua gak apa-apa. Loh, kan gak masalah ya? Gak masalah. Yang penting itu pokoknya iso adil kan ya? Dudu iku. Apa lho, Nggih? Yang penting duduk kon. Mbak, info utang sing dibayar matur suwun. Enak apa ora, Mbak? Matane. Piye to? Enak mung teko mbok mata-matane. Umpama enak lho kowe para yo gelem. Lah rumangsane iki apa bange mbahmu? Lah nek mbahku ndek bang lah aku ora golek info. Makane wis dadi wong lanang kerja. Lah aku kerja apa tak pamerne kowe? Kowe iki wong lanang kudu berjuang. Lah rumangsamu aku lho yo berjuang. Wong kowe iki berjuangnya belum tentu dadi tujuan, tak omongno. Lah tara rong petuk dalane. Kowe ngerti gak? Ngerti apa? Ilmu manuk. Manuk iya duwe ilmu lho kita. Manukmu kuwi lek esuk subuh kae ngejak tangi, masih ora ditangekne. Lah kowe kok ngerti? Kulino nginceng iki. Regane nyapa? Kuwi ngejak kowe subuhan le, dek bar kuwi kerja sing mempeng. Aku iki teko utang, ora bahas kerja. Kok kejalukamu? Jawane mau lho. Heh? Jawane mau. 1.300 kelih 24. Coba kowe ngitung saka 10 tak penerke kok ndak aku isin. 10 sedoso. Heeh, terus Sedoso setunggal. 11. Selewas. 11 kok selewas. 11. Heeh, terus Kalih lewas. kalih 11. 3 lewas. 13. Patang belas. Patang gelas ki modar wisan. Patang belas. 14. 15. 15. Gangsal belas. Gangsal 11. Terus 16, 17, 18, 19, kalih doso belas. Kalih dosane ra satokne 11. Lah bar belas kok. Ah iya kuwi kalih dosa nek Jawa ngono kuwi. Gus niki lho. Nyapa? Rencange kula niku galau terus, Gus. Nyapa? Galau diputus mboten purun maem. Dados niku nyeksa dirine kiyambak. Ngoten niku pripun nggih? Kuwi jenenge tolol. Paham? Ya kuwi nek pertanyaanmu ngono kuwi jenenge tolol. Lah nyapa lah kowe arep ramangan sampai 5 tahun lho. Lah wong kabeh iki lho wis ginaris lho wisan. Iki wis ginaris, gek dolanan ati iki pancen ya ora oleh. Jadi resikone wong dolanan ati ya lara ati kuwi. Kon terusne omong ana kon terusne ramangan 3
Minggu nek di WA Israel. Sherlock posisi bos. Info. Salam. Tak omongi ya. Nek golek bojo golek sing wong lanang sing ngerokok ngene iki lho. Dijamin imane kuat. Lek. Kulino lho iki anggere diomongine mesti ra percaya. Buktine cowok perokok ya isik selingkuh. Iya to, Win? Ya. Kuwi ngono pas rokok entek dadi selingkuh. Jajal nek rokok iji panggah setia to. Setia karo rokoke maksude. Mbak, aku pengen jajal ilatmu. Ngomong dilah kene mati ping 15. Tapi sing cepet. Meragukan ilatku kowe. Ora sapa lho sing meragukan. Ilat suhu iki. Iya. Ilat larang ora koyo ilatmu yo. Dijajal sik to, rasah kakak ngomong. Ilat kuwi kemampuannya apik kok sekali melet ngene iso ngangkat pinggangmu, Dek. Beh, ya rasa no ilatmu. Ya anggap ae sakene. Ndang. Malah gledah tekan dindi. Apa ki Mang? Ora mungkin salah. Cah internasional ora mungkin salah. Dilah kene mati ping 15. Enteni ning kono. Iya, aku lho pengen roh. Bukti bahwa ilatku sangat hebat. Dilah kene mati ping 15, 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 dilah kene mati. Lek tak pikir-pikir sampean ki yo ayu lho. Lho piye to bocah iki? Lagi sadar lek manur ki ayu, makane kok disawang. Tapi sayang aku mau mikir. Piye, Mak? Coplok nae lho ndasmu copon rasa tinggi mikir kok iso. Nek ngerti-ngerti nek wong ayu kok kudune ki didelok, disawang, dipikir. Lah aku mau mikir kok. Nek memang mikir copoten ae kuwi ndase kok iso. Lah sing marai gurih ya cokotane kuwi lho. Nek wis ora nyokot ya sepol. Enak tutuk dia sementul kok jarjit kapok lho. Gek tutukanmu lho sak pira kok ngantek mentol. Ora sambok tutuk, nggonku lho wis mentol. Apa kowe ngenteni aku permak ning salon? Lah arep nyapa ning salon? Tak pasangi untu ngisor. Lah kaya yo oe. Cokote wis entolopmu mesisan kelintingan meluru tak brakote men tugel sisan. Kapok. Lah wong nggonku lho bakoh. Oh iya iso tugel e. Paling malah menikmati yo. Prawan rondo rek sing iso nyokot ya senuke ra enek untune. Kuwi lak jarimu. Nek pengen dicokot tebokno dhuwur goblok. Lah nek kuwi menyalahi aturan to. Wong dalane lho duk dhuwur. Senuk kon dhuwur engklek engko mleh. Paling awakmu malah sing mekeh-mekeh. Nang Taiwan iki kerja apa to? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho. Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing mingslen lho. So nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke son figur lho. Ketoke mesle. Tak sawang kok mlakune akeh-akeh. Anjay. Kowe roh tempe, ngerti? Tempe ning jero lontong jenenge apa? Arem-arem. Tempe ning jero lontong jenenge arem-arem. Lah nek lontong ning jero tempe. Eram-eram. Lah ra iso. Tempe ning jero lontong tempe arem-arem. Nek lontong ning jero tempe merem-merem. Ora percaya ta we? Gak ora percaya tekan omah lontongmu lebokno tempene bojomu nek pas goreng. Yang mulai Ngapa to, Pak? Yang lebokne lontong. Maksudnya lontong nek tumbas niku lho pas bojone Andi pas goreng tempe dicampur mbok pangan kepenaan sambelnya pedes akhirnya awakmu merem-merem biyu enake ngono. Pikiranmu selalu so tipip. Wapuk aja sing delok. Sampeyan ki ya ngono. Wis seru nek aku gak duwe apa-apa. Kok sik mok kon adol-adol. Enenge ya barang sumu iki. Mosok ya arepe tak dol tenan. Sidane dikepruki bojoku. Lah iya karo ndene adol ngono kuwi ya arepe sak nggon-nggon. Wis enek pasare khusus. Padane bakul sego goreng turut pinggir dalan. Beh, aku guyon Pak Ton. Iya.
Pak Don, tak sawang-sawang kok sampean ketok ngantuk. Tak gaekne kopi piye? Ya apal enak aku urung ngopi. Ya wis gak apa-apa gaekne kono. Sing kental aja legi-legi aja pahit-pahit. Lah ya ngono. Aja mecucu ae dadi Bang Percet iki kudu senyum saidik ben ketok gantenge. Dadi nasabah barang ki yo tertarik karo sampean. Wis to tenang ae. Sok minggu ngarep. Woi. Nyapa? Ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Sakno manukmu, nek kurung ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Kaki rabi. Aku nek ora karo rondo nu wegah. Halo, oke rondo. Kendang mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isik mantep nih hatiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rapi-rapi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Teruntuk bapak-bapak, mas-mas, pakde-pakde, om-om dan semua KB yang merasa lanang. Kowe iki ngomong ora nek komane ngalahne mercon ya. Perlu dipahami dan dipersiapkan Apa? bahwa jika Anda menikah, tandane awakmu siap orang duwe duit. Lah wong direwangi nyambut gawe budal esuk mulai sore kok iso ora di duit iki lho. Karena uang suami adalah uang istri. Lah nek carane ngono ya bubrahne tatanan lho. Sementara uang istri yang dipakai suami adalah hutang. Lah wong rabi pengene urip bahagia lho. Lah kok malah menderita. Mending ra rabi. Anja. Rumah samu. Rosane manggene ngendi? Lho, wong lanang angkat-angkat sembarang rasa. Beras, watu. Terus Lho sembarang. Kayu. ning ngendi-ngendi Mas jenenge wong kuwi panggah rasa wong wedok. Lho, kok iso ya? Wong wedok kuwi nggawa gunung loro ra tau sambat. Wong lanang nggawa ndok loro titipne manuk. Nah iki aku ngiwangi kowe Dik, nah iki aku. Aku njaluk tulung iki. Mulane martabate wong lanang iki Dik. Harga diri Dik masalah. Apa-apa jaremu rasa ndi? Wong wedok rasa nggawa gunung loro nyanti-nyanti tau sambat. Wong lanang, nggawa ndok loro titipne manuk. Alah tetep rasa wong lanang. Kok iso? Dibleki gunung loro kuat tok. Iya, malah kau weri ya. Bedane ilat dhuwur karo ilat ngisor ki nang ndi? Apa ya padha? Ditekoni kok malah kayak jangkrik upo ngono, cak-cek. Gak ya. Janjane iki muridé robot gedek ta. Ya ora, lah wong kok mosok gurune kok robot iki. Kok enek idemu takok lho. Tara yo ora roh ya sak lumrahe nek tekok. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe nang ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok. Ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men itilogi iki, ha? Lah yo kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasane nyedot. Pas. Urung puas. Lah rung roh rasane kok. Anja. Lah nini karo nunuke ayu ndi? Jane ayu nini. Tapi nek calanang dolan sing digolek ora ninike, Mbak. Apane? Nunuke. Padahal ayu nini. Tapi wong lanang-lanang nek dolan sing digolek ora ninike, Mas. Apane? Nunuke. Nunuke sapa? Nunuke bojoku to. Dino minggu sing tak tunggu. Terus? Kowe ngajak Terus? jajan sate asu. Kowe ngajak mlaku-mlaku. Repe piye repe? Mangkeloni aku. Mangkel aku. Lah ya saking ora dikeloni aku mangkel. Oh, ngono. Ya. Ya Mbak, jajan sate asu terus kelon ngono ya. Iki acara apa to, Cah?
Ini urusan. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah, Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe tole sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngonoan iki, Bos. Kowe iso apa ora? Iso ta gak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon. Kowe tole sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe tole sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah ki kowe tole sing gedhe. Nak Surabaya ki ayo. Kon. Ayo iso apa ora kowe? Kon. Joko sembung numpak becak gak nyambung cak kon niku kok wancang lambemu. Kowe ki ana apa to, Nduk? Wong kok kerah kowe ambek kancane. Ngomong ya mbok sing sopan. Anak gak sopan, lancan arek iki lho iso ngorokno aku kok rengginang e. Lah kok wani men madake kowe kaya rengginang. Ora arep iki pakmu preman iki. Baleso. Adakno kaya brengkesan pindang ngono. Ana bales. Kon ngorokno aku kok rengginang lho wong raimu lho kok brengkesan pindang. Ah bener, apa madake bales padake. Ijane wong ndi kancamu kuwi? Kancaku pindahan teko Semarang. Oh alah, pindahan saka Semarang yo. Sesuk tak pararane. Enak men madake anakku kaya rengginang. Mbok dolan to, Pak? Kayak wong-wong kae. Dolan nang ndi? Nang pantai, nang kolam berenang. Alah, dolan ngono kae gunane apa, Jan? Yo ngilangi stres to, Pak. Yo ben to. Wong-wong kae sing dolan, wong-wong kae stres. Bapak lho ora stres. Iya to, Pak. Aku dadi stres ngomong karo bapak ki. Yo ben, kowe kok ana sing dolan sing stres. Mbah lah ngomong karo wong stres. Kowe kuwi kok sing stres. Ayo to bisa naik. Ojo to, Dik, aku wedi lho. Asa kuatir. Aku wedi nek ketagihan. Wis to jalan penak. Iya ngerti aku nek penak, tapi besok ae to nek dhewe sah. Halah, pada nunggu sah barang. Lah nek sah kan sahdu to, Dik. Podo ae lho. Wis to, besok nek wis sah awakmu njaluk sedina 9.000 lho pangkat tak turuti. Hele, sing los ae lho. Kowe pengen tak sayang apa tak kasari? Yo disayang to, aku mau mbok kasar. Kok malah kelingian? Pengen gawe hati apa emosi? Aja muni ngono to. Aku wedi nek mbok tinggal. Ayo to. Aku janji ora bakal ninggale kowe. Ya wis ayo, tapi engko oleh nyuwun neh ya. Sore tuku lengo nyangking botol kanca. Astagfirullahaladzim. Kanca lawas ngajak dolan menyang kali pel. Pelem mentah kecute ngungkuli jeruk tumo. Masya Allah. Tumo kathok lelar-leler ana rambut jempol. Jempol sikil midak lele kleru patil ilat. Ilat cendak yen gondilat ora apik temon. Oh, kono tarakku liyane kae. Ngandani Mas Temon. Oh, ngandani Mas Temon. Sampai mirsani Ayu seko aku ki nggo napa, Mas? Mbah. Pomane takon milih raya karo bokong pilih ndi, Mas? Aku milih wajah. Oh, lah sampean yo goblok, Mas. Oh, celok aku. Nek rai diwalek entuk apa, Mas? Gelungan. Nek bokong diwalek entuk apa? Oh iya. Si angkrek lali aku. Digudo setan maca apa, Jem? Ayat kursi Mas Jo. Lah nek digudo rondo ayo maca apa? Maca alhamdulillah. Untung tongkol kok